Kang Sulimin undang-undangane Kang Min. Lan brayate bojo lan anake siji kegolong wong ekonomi lemah. Ora tegal, ora sawah, ora kebo, sapi apa wedhus. Mung duwe lemah saceblok omah. Omahe cilik. Gedheke wis padha bolong. Arep didandani ora ana ragate. Wong urip ing desa yen ora tegal sawah lan ora duwe ingon-ingon kaya ngono iku sing akeh padha buruh-buruh pocok. Mocok macul nanging dheweke ora kulino macul. Dadine Kang Sulimin ora payu mocok. Dilalah wong yen wis madeg bale somah ora kurang margane golek pangan asal gelem ngupaya. Cara pitik waton gelem ceker-ceker bakal oleh pangan. Kang Min kok ya banjur duwe kabisan pijet. Pijet urut kanggo nata otote wong sing biasa kerja keras. Sarehne tukang pijet durung kondang. Tur ing omahe ora ana panggonan kanggo mijet. Mula Kang Sulimin dadi tukang pijet ider. Tawa-tawa mlebu kampung, ora peduli butuh pijet apa ora, kabeh ditawani. Ora mung ing desane wae, nanging tekan desa adoh-adoh. Pijet pak, pijet mas, pijet to, dadi awak waras seger sumyah. Bar pijet mangan dadi enak, turu kepenak, ngono oleh towo, nggalek ora bosen-bosen. 5.000 pijete suwe yo men. Ngono wong sing ditawani oleh podong godo, nganyang semu guyon. Saparinge mas, towo jasa, mboten ngangge regi. Wong sing ditawani yen wis ditanggapi kaya ngono ora mentolo arep mbayar 5.000. Sidane menehi lembar puluhan ewon siji. Lah piye? Pijete Kang Min tapis. Pijet urut ditambahi pijet urat. Laris kena kanggo njejekake ekonomi ning omah sing biyene kembang kempis. Sedina bisa oleh pasien 5 nganti 6. Lumayan. Ketimbang mocok macul, luwih ngasilake dadi tukang pijet. Dasar dheweke pinter promosi. Supados pulih saestu otote sing silir. Kedai mindo mas. Yen wis promosi kaya ngono, pasien padha nggugu. Sidane akeh pasien tetep. Kang Min duwe kabisan pijet mergo turunan. Biyen sugenge Mbah Tumirah. Simbae tukang pijet sing laris. Ngilmu pijete diwaresake marang Kang Min. Putu sing dikulinani. Nalika semono diwasiati ana sirikan. Aja pisan-pisan ngladeni pijet ing dina jemuwah. Nanging dasar Kang Min sing nganggep ana kalodangan buru puluhan ewon. Kok saja akeh sing butuh pijet. Lali sirian dino jemua. Upomo elingo ngelanggar sepisan ora apa-apa.
ngono batine. Dino iku kebenaran dino Jemuah Kliwon. Kang Min dino iku nampa jo pasien pijet nganti wong telu. Pak Ngadi, Pak Karjo, lan Pak Badri. Wong telu iku pomane cedak kubur Wurung. Malah sing paling cedak pomane Pak Ngadi. Desane Kang Min pancen ana kubur Wurung. Kubur sing wis ditutup amarga wis kebak jisim sing disarekake ing kono. Lokasine ciut, mula banjur dipindah panggonan sing jembar. Kubur sing ditutup iku akeh kayon gedhe-gedhe. Mula kahanane dadi peteng. Nanging saiki katon padhang. Awit wit gedhe-gedhe ing kubur Wurung iku dirusak wong-wong sing kulino tangane ndridis. Ditegori kanggo kayu obong. Wong telu sing pijet panggilan iku Pak Nardi oleh giliran pungkasan. Tugase Kang Min wis meh rampung. Sedherek kas bakal ngantongi puluhan ewon telu. Wayahe wis meh surup. Wong oleh miwiti mijet wong telu mau wis wayah bar asar. Lagi jangkahake sikil bar pamitan. Kok kepungu suarane wong watu. Bareng ditoleh, kok ana wong tuwa ngadeg ngejejer jagang teken ing tengah dalan. Wong tuwa iku katon sajak kesayan. Sulimin, aku pijeti ya. Awakku rasane pegel kabeh. Onggih, daleme pundi mbah? Sambunge Kang Min karo takon umahe ngendi. Kok wong tuwa sajak dudu wong desane. Takon Pak Ngadi, ya kandha ora weruh, ora kenal. Omahku kulon kono. Ayo saiki bareng aku. Mengko sing butuh pijet akeh, Min. Krungu wajaan jare sing butuh pijet akeh. Kang Min semrintil nang mburine mbah tuwa iku. Ing batin surak seneng. Bakal oleh duit akeh. Dheweke anggone neburi mbah tuwa watara 50 jangkah wis tekan omah kuno. Omah joglo gentenge wis akeh sing lorok. Lan gebyoke padha bolong. Sing gawe gumune Kang Min, kok lampune digawe saka oncor dipanjer jejer-jejer akeh banget. Kene iki omahku, Min. Koe gene ya kok plunga-plungu gumun. Tangga-tangga kiwa tengenku iku ya butuh pijet. Gene ya kowe ora tau mrene. Mboten sumerep mbah, lingkungan ngriki mlebet RT pintan. Ambuh, kok ora ana sing daftar mlebu RT piro kene iki. Wes, aja takon rena-rena. Sing penting bengi iki sing arep pijet akeh. Aku lan kanca-kanca padha pegel. Mergo panggonan kene bubar kae kayu rubuh. Mbah tuwa munggel pitakone Kang Min. Nanging Kang Min isih takon maneh. Tiang pinten sing siyes badhe pijet mbah. Lisah kemisi kantun setengah endek. Nek boten cekap. Lengo kurang kene ono kok Min. Malah lengo coblong. Nek kowe takon wonge ana pira sing bakal pijet, coba tak undange. Mengkono, mbah tuwa
anggone ngundang nganggo keplok ping telu. Sasirpe swara keplok ing jaba ana swara pating klothak rame banget. Kang Min ngrungu cetha. Swara kaya wong kotekan iku saya cedhak. Ndada dheweke krasa mrinding. Gethoke mengkorok banjur enggal takon marang Mbah Tuwa. Suwanten napa Mbah, kok rame? Durung nganti oleh jawaban saka Mbah Tuwa, sing muni klothak-klothak wis gembrubul melu mlebu omah. Mengkono saben siji mlebu omah nganggo mencolot. Ing jero omah dadi uleng-ulengan. Udakara ana 20 jerangkong. Kok bisa mlaku balungi senggol-senggolan. Muni pating klothak. Kang Min meruwi sesawangan kaya ngono, awake nrethek. Kaya diserang panastis, kasep anggone ngobati. Noleh Mbah Tuwa karepe arep njaluk tulung. Nanging Mbah Tuwa malah meringis. Uga nyuwara makdet. Banjur malih jerangkong. Kang Min dirubung jerangkong pirang-pirang. Padha nyuwara upama cethawa karepe jerangkong-jerangkong iku rebut njaluk dipijet dhisik. Selak ora betah ngrasakake pegeli. Dheweke didudul-dudul nganggo tangan sing mung kari balung iku. Setan, jerangkong, tulung. Mung bisa bengok ngono. Suarane groyok, ora ana wong krungu, awit kurang banter. Kang Min nibo gabruk. Getih seger mili ndlewer saka pilingan. Ketatap maesan kawak. Sidane dheweke semaput. Ora ana sing meruwi. Lagi wayah bar subuh, kebeneran ana wong liwat cedhak kono. Wong mau aran Kang Paeran karo Kang Jaki. Saka ngoncori tanduran kacang ing sawah wetan kretek gandul. Anggone ngoncori tanduran kacang nganti sewengi mbethet-thet lagi rampung. Lagi bisa mulih. Mula anggone mlaku oncok-oncokan ben enggal tekan ngomah ngombe kopi panas karo ngaso. Bareng wong loro cedhak kubur wurung, weruh ana wong glusuk ing lemah. Enggal dicedhaki. Ya Allah Gusti, jebul Kang Sulimin. Wis bisa krengeh-krengeh. Tangane srikutan. Karepe njaluk banyu ngombe. Ora kesuwen Kang Sulimin banjur dibongkok wong loro. Diterake ing omahe. Bojone yaiku Yukarsi lan anake aran Priyanto. Weruh Kang Min dibongkok, wong loro padha njerit bareng. Tangga-tangga tumplek-blek padha tilik Kang Min. Nalika krungu ana swara jerit-jerit sing ngeget-geti iku.